เ
Mengkar minggu
A. Ayo mudun, mudun, mudun. Ayo mudun sek. Ayo toh. Bahaya. Hei. Yuk. Yuk. Ayo mudun sik, mudun. Ayo sing ngandhok kanan dengan. Ayo sing manut, mudun. Wes tekan dhuwur wes. Ya. Ayo mudun goyang sik. Yuk.
Solawatan. Solawatan sih Mas. Ih. Allahumma sholli wa sallim. Lawasan. Oh, alah. Jarak amit-amit Joko saiki dijerit-jerit disenggol mapan. Minggir sik, Pak. Ani-ani parine rubung. Apa? Jaluk jetet. Jetet. Oh, sawuk gletak. Sawuk gletak. Keduren. Oh, anggoku jipuk-jipuk dhewe. Aja ndok kono to. Kok kaya ora kanggo nah. Baleni ya. Lah kowe iki ndek kanca apa ora? Ndek bola apa ora?
mosok gletak dhewe kuwi gletake. Nah, nak wani ayo gletak sik kancane. Gletak sik gletak. Gletak. Nah, gletake mrumah yo. Ajeng gele. Ngadeg. Gletak meneh. Sing giras ngono mbok ana ya. Ajeng gele ayo goyang maning. Gandrung gondori yo gandrung manuke apa. Mano sriti pencakane wete pari wira-wiri goleki sing pinter nyanyi. Mosok gletake ndok kono. Heeh, ras mampir ngono kuwi ta. Rene manut gletak yo gletak. Gletak blumah. Nah, sing giras yo ngadeg nyate ya. Aja kene ngadeg gletak mengkurup jengking. Nah, aku ora roh. Dut tak dung tak dut tak dut. Nyai ronggeng memang asik goyangannya. Sindek peken lama gemule gorengannya. Nyai ronggeng mlara sempal lambeyane. He. Lah kowe kok malah posisine kena. Ajeng kene ngadeg. Oh nek urung dijenggeleke ra gelem ngadeg dhewe jebol ya. Ajeng kene ayo goyang maneh. Gosah gondori ya gandrung manuke apa. Mano bodang pencokane wete gedang. Ayo kanca padha tumandang negarane mesti menang. Ra sida gletak. Pamundutanipun apa Mas? Jaranan. Napa Mas? Gedruk? Hah? Monem. Jan bosone ngono-ngono iki jan. Siapa dama karya
Jaranan Mas. Kowe kan nganggo kathok ndok kono ngapa mau? Yo, dalane kok kesasar kene naraterke.